Ora bisa caos sing apik-apik, sing alus-alus. Nggih, kula nggih mboten saged kecap, wong jenengan pun saos. Hah? Lah, Ora ana kecap, ora ana saos. jare jenengan saos. Lho, lah. Suarane Bagong ya. Iki alhamdulillah mo panjenenganipun Bapak Kaji Master nggih tasih wewungon, tasih setia menemani. Oh iya. Iki yo Iya yo urutane tasih alhamdulillah. kathah sanget. Yo, alhamdulillah. Lumantar panjenengane Bapak Kaji Master. Ayo reng. Nggih. Udah. Udah. Iya Kang Bawar. Iya, keprimen reng. Iki dadi logate aku melu Banyumasan kana. Iya kudu. Hah? Ganu aku ya tau ngono ganu. Ah, keprimen. Aku ngertine ganu-ganu tok nek nganu kok. Ya latihan nyongko tuli wong Banyumas. Aku Ngapak aja dilangena iki gue. jarene nek ora ngapak ya ora kepenak. Iya. Ah. Nyong gue wong Banyumas ya. Oh. Ciriwanci lelai ginawa mati. Adat tradisi budaya aja dilalek kena iki gue. Lah iya. Iya, iki aku ketalang iya terus iya. Iya. Bedane ning ngapak karo ning wetan kowe ya iya karo iya. Ya wong anu mandan perengetan Lah mulane kuwi beda ambi nyong. Beda karo sing AA kowe kulon. Iya. Lah iya, ki ala Ngene reng. nun. Ya puji syukur ana ngersaning Gusti ya sing Maha Kuasa. Nggih, leres. Nyongko kabeh ki ora duwe kekuatan daya kekuatan apa-apa ngejabak peparinging Gusti sing Maha Kuasa Ya, ya. nggih leres. Niki sing gadhahi sedaya niku Gusti Kang Karya Jagat. Alhamdulillah bengi iki inyong tampil nang Kabupaten Cilacap, Kecamatan Kroya, Desa Sikampuh iki. Lah ya, ing atase bawor gunung kok ya iso tampil ning Kroya kuwi ya suatu kehormatan. Iya. Lah ning kene padahal ya nggone seni, nggone para dalang. Ya. Niki Ya muga-muga alhamdulillah. baik ya. Muga-muga baik. Nyong lupute serombongan yang njaluk pangapura iki. Nggih. Ora bisa caos sing apik-apik, sing alus-alus. Nggih, kula nggih mboten saged kecap, wong jenengan pun saos. Hah? Lah, Ora ana kecap, ora ana saos. jare jenengan saos. Lho, lah. Suarane Bagong ya. Iki alhamdulillah mo panjenenganipun Bapak Kaji Master nggih tasih wewungon, tasih setia menemani. Oh iya. Iki yo Iya yo urutane tasih alhamdulillah. kathah sanget. Yo, alhamdulillah. Lumantar panjenengane Bapak Kaji Master. Aku karo kowe ora bisa sowan mrene. Lah nggih, nek mboten enten Pak Kaji Master nggih mestine mboten saged wayangan teng mriki. Ya, mula Nggih. iki penyanyine saka Pekalongan loro-lorone ditampilke. Oh nggih, niku Mau nggih napa pundutan pamudutane pepeling lho ya. enten pepeling Ya, nggih saking Pepeling ki ingkang ripta Kyai Haji Anom Surta almarhum. nggih niki pamudhutan saking Bapak Padmo. Ya. Nggih Kula RT diaturake. 26 RW 3 Sikampuh. Nggih ngaturaken kadang Swarawati kang mijil saking Pekalongan singkaripun Nduk Ayu
Dea. Dea kalian Nduk Ayu Homsa. Homsyah Monggo. monggo. Sepatipun Mas. Sugeng enjang Nduk Cahayu-cahayu. Rek. Mbok kirane aku para diundang, Rek. Yo ditundang mergo mau yo Wes ora ngantuk keduman aku. jatah. Aja ngantuk kene kudu semangat. Iki sing mangarsani Bapak Haji Master yo tasih wewungan. Alhamdulillah. Iki ngaturi pamurutan setunggal boko setunggal gegandeng wedale nggih sampun mepet. Monggo diaturi setunggaling sekar pamundutan wonten pepeling. Nggih. Monggo. Mbak Dea, Mbak Homsa. Nggih. Nggih, wonten pepeling nggih wonten anoman obong, mangke setunggal boko setunggal dipun pinangkani. Yo. Monggo dados. Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
sampun menika mo. Nggih. Menika pepeling. Nolo gareng. Nggih. Niki sampun mo. Alhamdulillah. Yo. Mbak Komsa karo Mbak De. Mbak Dea, nggih, niki nggih sampun. Reng, Dalem. Pundutane sih ono ora nek ora mbok menawa Bobo Haji, Bobo Kades ngersakake nyekar maning. Nggih, monggo Bapak Haji Bodoh Master, mbok beli ngersakaken nyekar malih monggo. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Monggo katuran sak derenge dipun terasaken lelakon. iki pundutane sih ono ora. Tasih menika ajeng nyawiji kalian Nggih. Bobo Haji Monggo Master. dipun sepoti kagem Bobo Haji Mas Daryo. Nggih. Dugi enjang niki. Nggih, kala-kala mriki mresani ringgit purwa ngantos enjang ngantos tatas. Pokoke jan bejane gareng. Nggih, bejane kula bejane Iya. kalian Kula niku nek nonton Limbu Kantok Bali Lah. takoni Mas Mbak Wiwi kae. Niki berarti pertama Niki kali. nggih melas kali Mas Gareng nggih. Ya nggih mestine wong. Yo, ayo Mbak Wiwi apa Mbak Siti? Nggih. Lagune kebelet-kebelet. Kebelet. Iya. Kebelet pipis. Mbak Monggo Mbak Wiwi. Mbak. Rene yo tak kandhani. Nah, jan. Nggih. Priyayi Purwo. Mas Rohim kebelet Mas. Monggo. Mas Rohim. Kebelet Duet kalian Mbak Siti. Mbak Wiwi. Dados. Oh iya. Aki dodik-dodik di Siti Hanumah. Iya Kang. Monggo dados.